Oh. Tak kira gremo. Enggak, Bu. Nyuwun ngap. Piyayi ingkang ngerti, piyayi ingkang waskita. Paduka ing atase Ratu Gong Binetara tik ra ngerti karo larah-larahe Wahyu, tegese paduka menika sakjeke mesti mboten nate mirsani wayang jenengan. Mang conto yen kagungan bondo kathah niku saperangan mang sisihke aja kalah karo Pak Wiyono sampeyan. Loh. Kresna, Yayi Kresna, kosek to. Tanpa waton
Alhamdulillah. Nduk, ana dawuhmu apa, Mak? Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku anggonku ngestokake dawuhe pepunden. Wabil khusus dumateng pepunden kula ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Dr. Wiyono MPD ingkang kembulan niat kalian Ibu Sriyatun. Ngono ya, Mak. Ing lenggah ana laladan Bulusari, Kelurahan Kasian, Ngadiraja, Wonogiri. Ya. Hebat, Mak. Bulusari Kasian. Ah, jenenge kok unik men. Kelurahan kene tek apik men. Merga sing jenenge asma ki kinarya japa, Nduk. Mula diarani Kasian saka tembung kasih sing tegese ya kuwi ngandelake rasa welas asih marang pepadaning urip. Mula raneh ramuka. Gandeng kelurahan kene jenenge Kasian, anane para warga masyarakat mung samat sinamadan daya dinayan guyub rukun gotong royong manunggal dadi siji anggene ya kuwi budidaya tumrap kamulyane bebrayan agung ing laladan Kasian kene. Oh ngono. Laladan Kecamatan Ngadiraja. Ngadiraja saka tembung adi lan raja. Adi tegese linuwih, raja ki tegese pengayoman utawa pemimpin. Insyaallah ing Ngadiraja kene bakal akeh generasi handal, bibit-bibit unggul yang akan memimpin bangsa Indonesia iki, Nduk. Oh, ngono. Hebat ya, Mak. Ya contone kaya Pak Wiyono kuwi panjenengan nadyan dilairake ana laladan Kasian Bulusari kene ning nyatane panjenengan sukses dadi kepala sekolah ana laladan Jakarta. Lah sakwise diparingi murah rejeki dening Gusti ingkang nyipta jagat banjur nganakake ya kuwi sedekah dana rasa. Iki ora foya-foya. Ya. Ning atur panglipur marang kabeh tangga teparo, marang kabeh para warga masyarakat, para sesepuh adisepuh, para kiai alim ulama supaya antuk wujude panglipur, wujude pagelaran wayang kulit. Iya, mau diwiwiti saka Murwakala ya, Mak. Ruwatan Kedana Kedini dening dalang pangruwatan nenggih Ki Wagiman Gondo Carita. Menika mara sepuh kula piyambak. Oh, saka Tulungagung. Merga kabeh mau dadi kersane Bapak Wiyono anggene nganakke ruwatan Dana Dini ya kuwi ngruwat putra-putrine becik Raka Mas Bagus Dandi, Yogi Wahyu Prasetya, Eskom lan ugi Mbak Yu Nadila Sophia Indriani SKM. Oh, Dana Dini. Kuwi kudu diruwat. Kuwi mung gumantung kapercayan, Nduk. Ora bisa dipeksa. Yen ora percaya ya aja dipeksa, yen percaya ya aja diruwet ngono. Iya, sing jeneng kapercayan ki gumantung atine dhewe-dhewe, gumantung rasane dhewe-dhewe. Mula diarani ngruwat. Ngruwat ana sing ngarani ya kuwi ngrawat. Ngrawat iki tegese ngopeni, uga ana sing ngarani ngruwat kuwi ngilangi. Ya kuwi wujude Sukerta ingkang mapan ana ing Banjar Pekarangane Bapa Wiyono lan ugi wabil khusus dumateng Eyang Putri sami ingkang panjenenganipun pancen sampun kagungan putra ingkang cacahipun 9. Nganti 9 kaya ngono kuwi. Ora apa-apa. Ngono kuwi wong biyen iki ngono kuwi ora enek program KB, ora enek listrik ya ora ana. Lah peteng dedet ngapa to, Nduk, yen ora ndung tang tungdet. Ha iya, Mula akhire putrane ya dadi 9 kaya ngene. Pak Wiyono ki putra nomor 3. Ha iya. 9. 9 ki angka sing menangan yen cara wong main kae kiu-kiu. Tegese ya keluarga kene ya menangan tenan. Pak Wiyono angkane 3 nomor 3. 9 karo 3 dadine 11 utawa dadine 12. Muga-muga sak loro-lorone kabeh wae bibit kawite pikantuk welas sing Gusti sing nyipta jagat ngono lho. Ngono. Ayo tetep dadi loro jodoh welas tegese entuk welasing Gusti. Tetep bener ya. Tetep ngono. Ora jodoh ora kelakon. Ayo. Bocah Dana Dini. Lah yen ana sing ngarani yen ora diruwat mesti dipangan karo Bathara Kala kae piye.
Kala ki pancen maknane filsafate wujude buta, Nduk. Ning sejatine kala ki wanci utawa wektu. Nah, pada kala itu, pada waktu itu, tegese wektu kanthi dingkruwat kaya ngene iki mugi-mugi lare kekalih utawi Raka Mas Dandi kalian Mbak Nadila saben wektu ing esuk awan sore nganti bengine tansah pinaringan rahayu lan wilujeng. Maknane ngono kuwi. Ngono. Sing diruwat apa meneh? Bocah untang-anting kuwi ya diruwat anak siji. Terus kaya iki kedono kedini anak loro lanang wedok, kedini kedono anak loro wedok lanang. Banjur uger-uger lawang anak loro lanang kabeh, kembang sepasang anak loro wedok kabeh kuwi ya bocah Sukerta sing kudu diruwat kanggone sing percaya. Sendang kapit pancuran anak telu lanang wedok lanang kuwi ya kudu diruwat. Ya. Pancuran kapit sendang wedok lanang wedok. Srimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya kudu diruwat. Sarombo anak papat lanang kabeh. Pandhawa anak 5 lanang kabeh. Bocah Margana sing lair ana ing dalan kuwi ya kudu diruwat. Bocah Kresna sing kulite ireng, bocah bule sing kulite bule ya kudu diruwat. Wong wedok ngrubuhke dandang ya kudu diruwat. Wong wedok mecahke gandhik ya kudu diruwat. Wong duwe gawe mantu syukuran kok ora wujude nganake wujude pagelaran wayang kulit. Calon iki dadi pangane Bathara Kala ngono lho. Wong marung buka mie ayam, ayam panggang kok kelarangan kuwi pangane Kala kuwi lho. Ayo. Nanggap wayang kok dalange le ngenyang kaya ngenyang lombok kuwi ya pangane Kala kuwi. Malah tekan dinti ora. Iki minangka gegojekan ngono wae, Nduk. Ha iya. Bener, Mak, bener. Ya semoga-moga sembada Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Iki pancen dadi pamundhute Mbah Putri sami supaya panjenengane tansah pinaringan bagas waras. Bagas tegese sehat laire, waras tegese sehat batine. Anggene momong karo putra wayah kabeh. Ngono. Hebat ya, Mak. Mula gandeng ana ing laladan nuwun sewu, kasihan kene lak agamis. Ya, kowe nekseni dhewe piyayi kene anggene ngibadah saya yen memeluk agama Islam anggone salat ora gelem ana daleme dhewe-dhewe selalu berjamaah ana ing musala langgar utawa masjid. Ya. Mula minangka salam pambuka mau ngaturake sing bernapaskan Islam ya kuwi syair tanpa waton. Mergo njumbuhake karo karaktere piyayi kene, Nduk. Piyayi kasihan. Pancen kusuk anggene manembah, kusuk anggene ngibadah ya, Mak. Tenan. Buktine apa? Aku wit sore padang wis teko kene. Jam 3 wancine adzan ngasar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piyayi kasihan kene langsung gruduk ning sawah. Oh ning sawah ora. Lah langgare ngliwati sawah ngono lho, Nduk. Oh iya, selok tasakuran. Tasakuran percaya watone ikhlas lahir batin sing kaya ditindakake Pak Wiyono ora bakal lokak saya kebak, ora bakal wutah ning wutuh, ora bakal rubuh ning malah saya bakuh. Iya. Dasare wis antuk pangestune para kiai alim ulama, para sesepuh. Wiwit sore yander kebak kaya mengkene kabeh paring panjurung pangestu. Kaya mengkono. Lan ugi kula ngaturaken panuwun salam sungkem dumateng para pepunden seniman ing laladan Ngadiraja Wanagiri mliginipun seniman dalang ingkang kepareng rawuh wiwit sonten menika pepunden kula Bapa Paimin. Ayo, Bapa Paimin Gondo Semita. Luar biasa. Panjenengane wingi ya bar telepon aku arep nglantarake awake dhewe sowan ana ing Jatipura. Wah iya, ya semoga-moga kelakon sing ngruwat engko Pak Paimin pribadi. Mbah Wagiman men kondur neng Tulungagung. Ayo, ayo ora apa-apa gentenan. Muga dikabulake. Ing atase lagi sepisan iki sowan ana kasihan. Wiwit sore aku ora yakin lho, Mak, kahanane kok panggunge kok rupek le nonton dadak ndangak. Kira-kira engko sing mirsani sapa? Ning nyatane bareng wayang diwiwiti sing kepareng rawuh akeh banget. Iki dadi bukti lamun ta Wanagiri ya, Nduk. Wanagiri iki piyayine minded neng wayang. Ngono.
Ana lho laladan liyane Wonogiri watone wis apa kuwi wong duwe gawe, metu sop, metu sego, metu es, bar kuwi wis kondur ki ana. Ning kene beda kok. Iki wis tengah rolas. Parandene isih ndludak para pamirsa sing keparang lenggah. Ora perkara dalange iki wayangane apik, lakone becik, bintang tamune viral ki ora, ning penonton kok nganti akeh kaya ngene tur kahanane kondusif. Ini menjadi bukti bahwa penonton Wonogiri adalah penonton terbaik le nonton wayang se-Indonesia. Wah iya, hebat. Sing nonton pirang-pirang. Ning sing nanggap arang-arang. Ya. Ayo, ora apa-apa diwiwiti karo Pak Wiyono. Bar kuwi sapa ngerti kene bersih desa terus wayangan. Muga-muga kasembadan awake dhewe iso silaturahim. Ya, Wong nyatane Pak Wiyono le paring dawuh wis pirang-pirang sasi kepungkur wis suwe banget. Iya, Kepareng telepon banjur rawuh ana ing Jaten Karanganyar kono pitung dadi rampung tanggale cethok. Ripalungguhan iki awake dhewe sowan, ya muga-muga iso atur panglipur marang sedaya para lenggah. Ewadene kok wonten kirang wonten bab ingkang kirang meranani penggalih kula cangik sak rombongan nyuwun gunge samudra pangaksami. Iya. Ya Mak, ya sing baku nyuwun marang Purbane Hyang Agung wiwit saka Mbah Putri sami Pak Wiyono sak gutrah kabeh wae lan warga masyarakat ing Bulusari kasihan tansah pinardawa ing kamulyan Durga Mendhak Kala Sirna Yuwana Basuki pinaringan murah rejeki ingkang barokah sehat lahir batin tentrem lahir batin selamat donya tekan akhir Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil
pinten lan mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan miturut dawuh pangandikane Pak Piyono supaya sowan komplit. Rekake sak wujud-wujude iki gamelan wayang ya saka ngomah klebu son kontrol. Iya, Kanca-kanca pengrawit ingkang winadahan paguyuban Madangkara sowan jangkep klebet para waranggana. Iya, ngono ya, Mbak. Sing mepet karo dalange iki pancen posisine digawe beda, adate ning tengene dalange. Ning yen ning tengen iki sing mirsani para undangan sing ana kiwa ki malah terlalu jauh dengan sinden dan kita tidak bisa mempungkiri wong nonton wayang kuwi 60% mung pengin nyawang ayune sinden. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niku normal Pak, mboten napa-napa. Piyai Kakung nyawang sinden tertarik niku memper. Yen Piyai Kakung nyawang sinden kok ora tertarik, kuwi wajib diperesakne. Ayo, ayo aja jombreng, aja sesama jenis. Ayo, kuwi pancen ya apik kaya ngene. Aja kok Piyai Kakung, Piyai Putri padha wedoke to. Ibu-ibu sing lenggah ning kono kabeh. Kae padha putrine nyawang sinden ngono iki atine ya seneng. Ayo, karo batin. Sindene jane ayu aku ngono. Ayo, ya mengkono dikeki gelungan kono paese nganggo wedak sing larang, dhek ngangge pon aku mau ngangge kliwon ngono. Ayo. Ayo, ibu-ibu, mbak-mbak, kabeh padha kaya ngono kuwi apike. Mula dipindah ana ing kiwa. Lah yen nyawang sinden ngono kuwi apa ora haram? Haram lan ora gumantung niate, Nduk. Ya. Nonton sinden plek karo dibarengi rasa syukur. Ya Allah, paduka nyiptakaken wujudipun waranggana ingkang ayu-ayu kados mekaten satemah ngrengga anggenipun Bapak Wiyono Tasakuran. Matur suwun Gusti, yen dibarengi rasa syukur ngono kuwi renek dosane. Ning yen nyawang sinden pikirane reget, atine butek. Wah, sinden winong nek ayu men ya kuwi apa tak kompono piye? Lah iki lho, Nduk. Sing mari haram yen pikirane wis elek kaya ngono kuwi. Ha iya. Bocah lagi diet aja dikompo. Lagi tidak makan bab-bab sing ora enak. Ha iya. Dadi sing enak apa ae masuk tetepan. Ha iya. Iya. Mbak Umi Hafifah sing pinggir kene dhewe. Ha iya. Mriki pundi, Pak? Kidul. Wah, kualik jan, kualik Grimbyang. Ha iya. Saking ler menika Mbak Umi Hafifah saking hah? Mriko pundi? Kilen. Lah nggih, wau ngaler kula ongkek nyilen ngoten lho. Nah ya kulon. Oh ya kulon ya. Berarti lek ngisaan mau madhep ngalor mau ora. Ben ora niate yo. Umi Hafifah saking Pulung Ponorogo lajeng wetanipun menika Mbak Diajeng Candramulya. Alhamdulillah iso gabung. Tujune cokekane leren. Ha iya. Yen ora dhek nyokeki. Ha iya, Mula awake saya lemu mergo mangan sego tarup. Ha iya, Awan bengi daging terus kok. Ha iya, Saking Tuban menika Mbak Diajeng Candramulya, angka 3 menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Ha iya. Terus Mbak Birgita Ayu, saka Kediri, Kota Tahu takwa, tahu kuning kae lho, Nduk. Ha iya, Terus nglerek melih menika ibune para waranggana sing biyen ya nate viral di era tahun 60-an. Ha iya. Kok tuwek men lho ora. Iso tuwek men ora. Di era 90-an. Nah, angger ceklik sampean apa do
nyetel radio Ki Haji Anom Surata mesti nggih Pak Dolong Bukesi. Lan Bukesi iki dadi promotor dialoge sinden karo dalang. Nah, dadi promotor enek sinden sing wani protes karo dalang, sak ngertiku sing miwiti sing bener-bener sinden lho, dudu pelawak kuwi Bukesi. Mula saiki kabeh sinden karo dalang do wani. Ha iya, kuwi mergo kelakuane Bukesi mbiyen. Anggere esuk nang ngelungi amplop karo diajeng, mung semene Pak, tambahi Pak. Ngono iki wani kok. Ha iya, ora apa-apa nganti Mbak Elisa viral kaya kuwi lak mergo bibit kawite saka Bukesi. Ngono kuwi. Wis dikekke dalan. Ya. Terus saklajengipun ingkang nembe ogok-ogok irung niku niku Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ha iya, hebat Mbak Ayu Ting Ting. Cantik saking Ngawi. Ya, salajengipun menika Mbak Lia Sundari dene ingkang minangka bintang tamu pada malam hari ini kersane Pak Wiyono ya kuwi waranggana yang sudah viral di antero Nusantara. Siapakah dia? Nini Pelet. Aja ngawur kuwi penggemare akeh disampluk ora. Tangkis. Mbak Elisa Orkaros Alaso. Wah iya, nadyan panjenengane wis tak aturake karo Pak Wiyono niki wau dalu bar ndalang niku awake mboten penak, awake panas. Terus watuke ngikil saben sak menit grog. Nyatane Pak Wiyono ngersake piye carane mbuh kaya apa wujute lek perlu digendong digotong sing penting Mbak Elisa tekan Ngadiraja. Wah iya ngono kuwi. Tanggung jawabe ngono kuwi janjane aku nyawang karo Mbak Elisa ki mesake kok nduk. Ha iya. Dek iki nyambut gawe mben bengi awan bengi kaya ngene tanpa leren, mongko reng duwe bojo ki arep nggih apa? Ha iya. Aku ki weruh wong wedok sing sik legan rung duwe bojo nyambut gawe nganti awake paribasan awan nggih bengi bengi nggih awan klesotan turut tarup mune ora mentolo. Aku nyawang Bukesi mbiyen ya ora mentolo. Bah Bukesi iki kaya ngono. Mula gandeng aku asih ora mentolo karo Bukesi carane menyelamatkan carane aku ngayomi Bukesi banjur tak pek bojo. Ha iya. Aku karo Elisa iki rada mesake iki yo ani. Ha iya. Iya. Ora mentolo sing jenenge sing duwe kewajiban nyambut gawe niki lak wong lanang nggih to Bu? Nggih. Nggih, Piyayi Putri Parandene berprestasi pahlawan wanita, pahlawan budaya. Kula mboten mentolo kaya arep tak ulu-ulu kok. Ayo ngono. Iya. Ora apa-apa sing penting seger waras. Aku percaya sing jenenge seniman paribasan ngatang-ngatang leloro, anggres munggah panggung, krungu swara gamelan dipirsani piyayi akeh sing lara dadi mari. Mula sawangen Mbak Elisa wit mau guyang-guyu terus mergo semangat awake dadi sehat. Mbuh engko bar wayangan lara neh aku ora ngerti ngono. Ya, ben leren dhisik ya, Mak. Mbak Winong ceria men berdiri luwih dhisik. Yo dihormati nganggo arum Bali. Yo. Mbak Winong dados berpacu dalam melodi ya yuk. Etika sebagai waranggana ora mung pinter nembang, ora mung pinter joget, ora mung pinter ngedi busana, ning sadurunge nembang, ayo matur sik,
nyuwun pangestu ndongake karo sing kagungan kersa. Ayo Nong, belajar komunikasi. Yo. Nggih. Wilujeng dalu sedaya kemawon. Pak, sinten Pak Wiyono nggih, Pak? Nggih, Pak Wiyono. Nggih. Nggih, pertama-tama saya Cuwampur aduk to, Mbak. anu. Sae jane ya ayu, suarane apik, joget ya becik nek angger kon ngomong mliting pecotot ngono. Ayo gumun aku. Kalau gitu pertama-tama Lah dalah. Nah. Wis jarno ae, ayo. Nah, isine lek gur anu karo pertama-tama. Ayo. Nah, anu ngono ndang. nggih. Nggih neh ta, ya ta. Sekedap to, Pak. Kula Iya, tak iya. mikir niki lho. Ora perlu kesusu kaya barang colongan. Ayo Nong. Nggih, kula ngaturaken matur nuwun sanget. Wong kowe Ampun, ora ngoten to. sangone kok wis matur nuwun lho. Maksudnya ngeten lho, Pak. Sekedap to, Pak. Kula tak nerus riyen. Ngeten lho. Kula malih ilang meleh niki lho, Pak. Ayo, balik ke ngarep pertama-tama. Ngebleng Ayo. kula. Pak, Apa? anu Nah iki. Wes. nggih. Pertama-tama anu terus bar kuwi nggih karo nah, ayo wes. Sekedap to, Pak. Ya Allah, kula kok fokus konsen. Konsen. Nggih. Matur nuwun sanget matur nuwun ingkang tanpa upami dhateng sedaya keluarganipun Bapak Wiyono. Ya. Panjenengan sampun sudah Ngawontenaken tasakuran. nggih ngawontenaken tasyakuran. Mugi-mugi ora lokak saya kebak. Ora lokak saya kebak. Murah rezekinipun. Murah rezekinipun. Dene sedaya para lenggah. Dene sedaya perlenggah. Kula Kula dongaaken sehat sehat walafiat, panjang umur, kala sirna yuwana Sumber basuki, kebahagiaan. sedaya pinaringan ayu lan rahayu ngono. Nggih, ngoten niku amin. Lho marem lho nang dipirsani piyayi akeh kaya ngene iki ya to. Nggih. Tur sing mirsani ora mung Pak. piyayi Ngadirojo. Ini ada tamu dari Osaka, Jepang. Oh. Nggih. Mbak Misaki nanti mau Mbak Misaki lho Di itu. situ. Yang duduk di belakang kendang itu adalah Cantik sekali. salah satu dalang wanita asli dari Osaka, Jepang. Loh, kaya ngono kuwi. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Ayo. Ngono. Nggih. Tidak hanya dari Jepang. Juga ada ini Mrs. yang kemarin itu Piala Dunia dia kalah Oh, dari Perancis. dari Perancis ya. Siapa namanya siapa? Mosok jenenge Painem ora. Mbak Kathy. Oh, nggih, matur nuwun. Sinten Pak? Sinten? Mrs. Spaghetti. Napa? Diguyu kowe ora. Mrs. sinten? Mbak Kathy gitu. Oh, nggih, Mrs. Kathy. Nggih. Selamat malam, selamat menikmati Mrs. Ya Mrs. Seres. Dari mana aslinya dari mana? Oh, kuwi. Dari Australia, ngerti ora? Iya. Australia lho senes Prancis lho, Pak. Jenengan. Lah iya, biyen iki ngedene mboke ning Prancis lahirnya ning Australia ngono lho. Mencelat. Iya. Dari Australia, yen Mbak yang mau sapa jenenge? Mbak Mbak Misaki. Misaki saka Oh, Ndi? Osaka. Osaka. Ngerti ra Osaka? dereng. Osaka iki alas ketu ngidul terus. Ayo. Nembang ya, Nong? Nggih. Pelok barang. Nah, iki mau ana pamundhut. Nah, ingkang kepareng WA dumateng Bu Kesi. Wah, saiki waktunya ngereti HP. Iki. Susume ngono kok. Ayo. Bu Sukesi Rahayu nyuwun lagu Langgan Dadi Ati Pangkur Semarangan. Muslim POA. Apa? Oh alah. Penggemar Elisa Orkaros Alaso ya. PEOA. Belakangnya ada K-nya kok. Jadi yang nenek K-ne berarti penggemar Elisa Orkaros Alaso Kuntadi. Iya.
Aku mesake pengen ngopeni aku ayo. Dadi ati coba kaya apa Mbak Winong. Ayo. Bawani sik nong. Ayo. Bene napa, Pak? Oh bebas, arep pang apa jenenge Asmarandana boleh kok. Dandang gula banjet boleh sing ndi? Anu banjet nggih, Pak. Banjet nggih, Pak. Banjet Kula boleh. nyobi banjet. Ya, Tapi mengke menawi wonten supene dimaafkan ya, Pak. Hah? Wonten Ora iso kene iki bukan tempat latihan, kene iki pentas. Hubungannya karo dhuwit kleru ya potong ngengkel. Kan mau kon ngomong isane gur pertama-tama Dek. Ayo. Astagfirullah. Saya kelas 4 loh, Pak. Saya masih sekolah. Masa kamu tega banget sih, Pak? Ya, kelas 4 apa? Kelas 4 SMKI. Oh, SMKI sampai 4. Umumnya sampai 3, kamu sampai 4 berarti kamu bodoh itu. Enggak gitu, Pak. Nah, gimana? Itu jurusannya 4 tahun. Oh, jurusan Purwantara, Jatisrana, Wonogiri, terus tekan Solo. Mboten, Bapak. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ngeten loh, niku jurusan 4 tahun itu nanti lulusnya janjinya Iya. ijazahnya itu D1. Ngoten. D1. Janjinya. Ngoten nggih, D1. Iya. Amin, amin. Wis tak dongake nduk ora mung D1 sok kuliah ning Isi Surakarta jurusan Karawitan kondur wis mondong bayi. Sarjana. Ayo. Astagfirullah. Sarjana sik. Ijazah ngono lho. Ayo. Ya nang coba dandang gula banjet. Nah. Yogya Nira Kang Juri ugi kula aturaken dumateng Bapa Ki Dalang Paimin Gondo Semita Sugeng Lenggah. Ayo ngapunten ngrepoti ngampil kenong. Kenonge keri kok. Ayo. Pancen ya lek suwira tanggapan gampang keri ngono. Nggih, Pak. Ayo dikerepi ae. Sirku. Ayo. Ya nak. Lamun bisa samya anulatta tu engun cari nano ya aran patih su wanda la
Napa, Pak? Jawa to? Urun ingkang den Nonen, no. Para lenggah saged merapat wonten ingkang wonten tendanipun. Monggo ngiyup saged minggah teng gamelan mriki. Ayo. Mboten napa-napa, waton ranjupuki jajan. Ayo. Ah berkah iki ya, Mak. Berkah. Ing jenenge udan iki saka banyu penguripan, tegese apa kang dadi hajate Pak Wiyono sak keluarga menika insyaallah dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sok-sok dumadi udan ngene iki sing kagungan kersa iki sok-sok le ndonga, le nyuwun ki ora kompak. Iya, Pak Wiyono nyuwun supaya diterangi, ning Bu Wiyono nyuwun diudani. Ayo. Ayo. Ora apa-apa, Desember. Yo nang, tekno nang. Nuhun nitrahku tama Monggo dipun lajengaken dadi ati, digarap sak rambahan, ronggongan engko digarap langgam, ronggongan terakhir digarap jaipong. Wah iya. Monggo. Dados. Sangga Buana, oye. Matur sembah nuwun, Nduk Winong. Ayo, pengendang jaiponge. Kuwi lokal saka Ngadiraja kene lho, Nduk. Ning sekolah ana isi Surakarta. Ya. Desamu ngendi? Pak. Desamu. Hah? Desamu lho.
Tanggung. Ayo. Saking laladan Tanggung Adiraja. Oh iya, mergo ya sinau ana Sala akhire ya dadi becik kaya mengkono. Lah, iki mumpung ana Mbak Misaki sing saka Jepang dhisik, Nduk. Panjenengane kejaba pinter ndalang, kuwi uga pinter nggon karawitan. Ya, Slendra Sanga Mbak Misaki men gender, mengko sing nyinden ya kuwi Ibu Kesi. Ya. Apa tembange? Tembange sing manyar wae sing klasik wae ya kuwi jineman uler kambang. Kanggo mengetuk hati para warga masyarakat di Jawa dan Indonesia ing ngatasé wong Jepang wae pinter nabuh gamelan, pinter nyolahke wayang, yen awake dhewe ora tresna karo budaya tan wurung awake dhewe bakal kepaten nobor. Ya, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Dawuh saka Mbak Misaki ana Jepang kono wis ana grup karawitan ki luwih saka 10 grup. Ya. Yen ning Amerika kono malah lebih dari 200 paguyuban gamelan. Saben-saben kampus universitas besar di Eropa dan juga Amerika mesti kagungan paguyuban gamelan. Ya. Ya. Coba kaya apa? Iki sing gender saka Jepang. Ya. Ya. Nah, Kabul Kajati. Iki jenenge dalang pengawak tirta ini. Ayo mula kowe belajar nolak udan. Yo, Mbak Misaki karo Bu Kesi ya coba diaturke. Ugi kula aturaken dumateng para sutresna ingkang kepareng monitor wonten ing YouTube Kuntadi Channel. Pak Dwijo dan kawan-kawan matur nuwun sampun mbagekaken para tamu. Ya. Monggo Bu Kesi.
Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Misaki dari Osaka, Jepang. Wah, elok kaya ngono. Luar biasa. Ya, Ya ripalungguhan iki sing wis dienteni karo kabeh para sutresna budaya becik ingkang rawuh wonten dalemipun Pak Wiyono menapa dene ingkang kepareng monitor wonten ing streaming. Ha ya, Nenggih Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ayo, semangat Mbak. Ayo, tetap sehat kudu. Ayo, men jumeneng yo dikurmati tumpake sepur. Monggo, ayo Mbak Elisa. Dados. Jenengan nate napa mboten? Napa nate napa? Ngadeg dikurmati karo udan nate mboten? Ya nate, sing jenenge udan ki lumrah. Lumrah ya. Lumrah Tidak iki mengurangi semangat jenengan to? Iya, sing ra lumrah ki mau salah satu sinden nono sing umuk. Piye umuk piye? Sindenmu sing saka Jakarta ki lho Ayu Ting Ting. Ki mau umuk. Tenang no, El tenang. Nek ora aku mesti ra bakal udan. Mau cawetku wis tak uncalke dhuwur. Ndi ana ora mandi lah iki tetep. Ora bakal mandi wong nek dhek iki wekuke ra umum kok. Mau jare wis gleleng. Tenang no El, tenang no. Saiki mau cawetku tekan ngendi to jane ngono goleki sidane. Gosek sampean iki sehat pisan iki yakin. Guys, sedikit yo disehat-sehatke nek ketemu karo kancane kan malah kuwi sing marake seger nggih, Pak. Amin. Mergane senang. Energi atau power itu datangnya dari rasa cinta. Ya. Bener. Margane kepanggih malih ketemu kanca-kanca madang koro. Tadi aku semangat. Alhamdulillah. Nggih, wau dalu yo mayang karo mengguk-mengguk ngono lho. Carane aku teleke lagi putih ngono. Wah, kaya pitik teleke putih ora. Kurang sehat, sapine saiki aku seneng bisa sowan wonten Wonogiri ini di belahan yang berbeda ini Wonogiri. Wonogiri. Sing jenenge wilayah, kota, desa ya aja digonta-ganti. Ora apa Wonogiri iki kan ngidol sithik wis tekan Australia iki. Iya lek rono nglangiyo lek pengen. Ayo. Gaturaken. Iki mapan wonten ing Kasian. Kasian nggon Jogja ya ana Kasian kene ya ana. Bantul ya kono ya. Iya, Bantul Kasian, Bantul Kasian, Bantul. Lho saiki sampean aja nyepeleke Mbak Tutik. Lah ngopo? Udane mulai reda lho. Iya, tak onekke tak sindirno deloken langsung gedruk ping 3 sikile deg-deg. Dikendalikan. Luar biasa, sesar tak jauh. Iya. Mbah iki kok iso to Mbak Tutik. Ayo. Mbiyen ki nate wayangan ning Ngawi, Mbak. Udan deres Mbak Tutik gandeng omahe Ngawi. Langsung nggawa apa jenenge iki? Garam lho apa jenenge? Oh iya. Basa Jawane apa kok radong to?
Uyah gayane. Nggawa uyah Jawane. disebar-sebarke turut panggung ngono kuwi. Mbak Tuti iki. Mbak Tuti. Oh, berarti biasanya dia survei sebelum mulai dia udah datang dulu. Nyebar uyah kei lombok campur tahu akhirnya. Pangan dhewe tenan. Masak bungan. Ki ya mbuh kok iki luar biasa Mbak. Mbak Lisa Tuti. iki kersane Pak Wiyono pancen bintang tamune kedah jenengan. Mula li napa ngejog nggih wis. to? Kula Nggih. malah dereng kepanggih Pak Wijono pundi to? Pak Wiyono malah Pak Wijono. Ijaan lama itu tulisannya Wijono, wacane Wiyono. Oh, Yang iya. ya tulisannya Jang. Oh iya. Jang-jangan, Ah, yang-yangan. ah. Pundi ta Pak Wi? Olah pun salim ning kula mboten ngertos nek jenengan Pak Wiyono kudune. Mbak kula lho Wiyono langsung tak sembah ngene lho, Pak. Hah? Lah iya salime malah kalian jenengan to. Rapopo aku engko tak salim meneh. Ya Pak ya. Wah, aja kekerepen salaman karo Pak Wiyono. Lah ngapa ta? Nek kekerepen kok astane Pak Wiyono mesti ra diumbah pirang-pirang dina kuwi. Masa gitu sih? Lah, Kau salaman- pengalamanmu sendiri ya? Hah? Kamu pengalamanmu sendiri ya itu? Kamu nanya? Basic on true story. Iya aku bertanya-tanya. Iya pancen tak akoni kok ngono kuwi ra apa-apa. Ya ngaturake derek Pak Ayu Bagio menika acarane napa to jane ngedok sumur apa kok nganake wayang iki dalam rangka apa? Apa enek wayangan nduk sumur lho? Nek wong sugih ya ora apa-apa bebas. Aku lagi arep masang keran ngono nganggap wayang gleleng wong sugih kok. Wah iya. Bebas, wong ki bebas. Tak Iki acarane terangke tak apa? jelaske Nah. dalam rangka satu tasakuran mergo putra wayah saking lha iki Mbah Sami. Mbah Sami. Ibunipun Pak Wiyono. Oh, nggih, Mbak Niku Sami. putra wayahe kabeh do sukses kabeh, do mentas kabeh, sekolahe lancar, mula nganake tasakuran itu satu. Mongko songo nggih. Songo. Sedulure songo sukses kabeh. Mm-mm. Elok weh. Pak Wiyono nomor 3. Lah iya, songo iso. Bayangno upama kowe anakmu songo ora remuk kowe. Arep mbayangke siji wae angel golek jodhone wae angel kok arep mbayangke songo. Piye balenono? Ling golek bibite wae angel kok arep songo le mbayangke kadoan. Tegese piye? Ya aku kan masih jomblo gitu. Oh, ora. Belum duwe. ada yang ngurip-nguripin aku. Lah apa sampean ora ngrungokke omong aku ning ngarep mau? Aku yen karo wong wedok nyambut gawe gampang ternyo, gampang welas, gampang asih, ngono kuwi lho. Kamu welas sama aku. Iya, Kasihan asih. sama aku. Heeh, buke sindek ben yang ngono. Wah, sinden kok nyambut gawe mongko dhek ora ndek bojo, akhirnya tak pek bojo mergo welas asihku karo Bu Kesi. Apakah kamu tidak mau seperti Bu Kesi? Jadi kayak Bu Kesi. Terus aku harus sama Pak Yoyo. Jadi istri kedua. Enggak harus sama Pak Yoyo, Pak Cahyo pun tadi juga boleh. Gimana Bu kalau kayak gitu? Jujur Li. Aku Jujur, Li. emang pengen cari dalang tapi yang udah dia itu emang udah keren gitu loh. Apalagi aku dari dulu tuh ngedolain Pak Yoyo. Nah iya, maka dari itu kalau cinta sama wayang, wayang itu tidak bisa gerak, tidak bisa hidup kalau tidak digerakkan sama dalang. Iya. Kalau Anda cinta kepada wayang itu salah, namun ketika cinta kepada dalang, itulah jenengan stop markotop. Kamu tahu nggak wayang yang paling romantis apa? Hah? Wayang yang paling romantis apa? Arjuna, No, itu udah umum. Kamu dalang umum. Abimanyu. No, Iya. no. Yang paling romantis kamu tahu? No. Nah, lihat tanganku. Apa? Kresno. Kok iso Kresna? Kresno Malang Srilamu. Weh, diangkrek. Sek. Hah? Wis, Hop. ra mulih sesuk aku. Sek, pun sewu Pak Dalang. Mohon maaf Bu, aku RL. soalnya ini Eh, loh. Tak Kena hipnotis. Tak urus. Ya maaf Bu, aku nggak. Wah. Pak Yoyo membuat aku jadi pengen dihidupin. Sek to. Ora kowe sing menghidupin aku kok malah balik ora. Sek to. Tak rasa-rasake wong loro iki mau kok rumangsaku kok. Rumangsane aku ki di GM ngono apa piye? Apa Ibu GGM? GM ngerti gak? Apa Aku itu? mbok GM ngono ya, gambar mati. Oh. Tak kira germo. Enggak Bu, nyuwun ngapunten. Aku emang beneran tadi cuman bercanda. Iya. Bercanda Ora ya apa-apa. Pak Yoyo. Ya Ini loh, bercanda El. juga mau, serius juga Jangan boleh. ketip, jangan gini. Jangan ketip gini. Nanti dikira kamu genit Ora sama gedhe aku. pancen mripatku pancen kira, gedhe-gedhe piye kowe ngenyek kowe. Layak to layak.
Tak critani, para rawuh Bapak Ibu nyuwun pangapunten. Bojo kula niku sakderenge ndalang teng mriki, teng kasihan mriki. Dek wingi niku jan bungai, kula critani. Bu, apa Pak? Aku sesuk arep cukur, Bu. Arep toning, rambutku kan rada putih. Lah iki tak semir ireng. Alah tempone persiapan macak ganteng arep ketemu Elisa to. Enggak masalah itu kan. Bukan masalah itu. Lek ora percaya bukaan blangkone. Delon. Coba lihat emang ada bacaan baru udah mulai ganti rambut apa gimana Aku ya? malu aku. Coba lihat dulu. Mau nggak mau? Lihat Ayo. emang gitu. Ini emang Lek lihat. nyotoken Enggak, dulu. ini perlu saya luruskan tidak karena Elisa saja, namun karena mau sowan ke Ngadirojo Wonogiri, maka rambutku kan umurku sudah 42. Iya. Kan sudah ada sebagian yang putih supaya Iya. hitam, maka aku toning atau aku semir. Ini. Enggak. Wah. Ampun. You are iya. so handsome, you know. What? So handsome. Oh, little body. Bokongnya gatal kelebon wedi. Maksudnya ganteng banget. Gak apa-apa kalau cowok itu memang merias dirinya biar untuk istrinya juga semakin klepek-klepek, semakin cinta sama suaminya. Dengarkan itu. Gitu nggak sih Pak Yoyo? Bener nggak? Bener, Tosek. Iya. Iya. Kok tangannya? Apa? Ini tangannya kok dingin sih? Kenapa? Karena aku ini mulai ndredeg sama kamu. Boten cah. Ya Allah. Sapa ya aku? Slem. Sesuk aku karo kowe ya. Tak jajake mie ayam. Oh, lek cemburu dhek ngawut malian. Milih Ojo kok- karo Pak Taslim lho Pak. Aja kok taslim mudin barang gelem kok dhek. Enggak loh Bu, ini tuh Piye, tak, piye? tak anggap panjenengan Ibu Kesi itu udah tak anggap kakakku sendiri. Jadi Pak Yoyo itu juga kakak. Iya. Iya, Enggak Kak. apa-apa. Pancen Elisa itu jatuh cinta di panggung itu memang hal yang wajar. Awalnya orang itu jatuh cinta mergo bedoring kabudayan sing endahe kaya ngene. Oh. Dalang mirengaken swantene pesinden sing mendayu-dayu, rupane ayu, kesengsem kuwi wajar. Wajar. Kuwi normal. Normal. Yen ora wajar berarti ora lanang perlu diperiksane. ya ra? Nah, berarti menawi Pak Cahyo menika agak lihat lirik-lirik saya itu enggak apa-apa. Wajar. Yen Wajar. Dhek ngerti wong ayu ora tertarik, wah kudu diperiksane. Lah kowe muni Coba wajar Pak Yoyo delok aku dulu nih wajar loh. Apa? Nah, kita lihat Piye? gimana. Ah. Kalau Aku- Ibu ini ketip-ketip loh, Aku Bu. kedep sisih ra iso-isone kabeh. Ketip-ketip Ayo. tenan loh. Nakal tenan. Nakal. Nyuwun sewu Bapak Ibu, pancen yen teng panggung bojo kula ngeten iki sampun kula liarke. Aslinya kalau di rumah nggak kayak gitu, Ah. Deng. Disiksa. Ngene lho. Kesi. Disiksa gundulmu wacat iki. Pak, anaknya rong didusi. Oh. Pak, anaknya diterke. Wah, ya toh, Bu. Ayo. Lumrah dalam rumah tangga itu lumrah karena emang timbulnya kasih sayang malah lewat itu ya Ah. kan. Iya El, bener El. Maka dari itu aku minta tolong titip Pak Yoyo. Nah, Titip iki maksudnya apa? Maksudnya titip bawa dia ke puncak kebahagiaan, ke puncak kesuksesan menjadi dalang yang populer. Iya. Diterima oleh semua kalangan masyarakat. Amin. Dengan senang hati aku senang emang dari dulu ngidola sama Pak Yoyo sama Bu Kesi. Keromantisan kalian berdua antara Dalang dan Sinden kuwi sing tak contoh. Mbok aku iso entuk sing kaya Pak Yoyo mbok meno. kowe Elisa ki ra ngerti asline kok. Hah? Neng ketoke aku dadi dalang neng kene iki ketoke Ya. kajen to, Ya. terhormat to. Ya. Neng omah aku umbah-umbah. Deke penggawane ning salon deh. Malahan. Neng Melisa Ela ngono kuwi. Melisa Aku Ella. umbah-umbah. Oh gitu, ya nggak apa-apa. Emang Nggak harus apa-apa. hidup kita itu suami istri kan harus balance. balance. Kalau yang cowok umbah-umbah, yang wedok nanti bisa di facial. Karena istri itu emang harus dibonggokan ya. Kita itu nggak cuma Bonggokan piye to?
Nggak cuman cinta doang modal cinta tok, tapi ya modal diragati le facial, le mempercantik diri. Engko nek pas bojone elek, lemu, apa rupane mbelkusuh ngono kuwi golek liyane disio-sio padahal mbiyen le ngoyak-oyak kaya ngopo. Nah. Oh iya. Jadi kan harus modalnya suami itu banyak. Iya. Lah perkara facial arepe apa kerimbat ora masalah. Lah sing wedok kerimbat facial terus sing lanang umbah-umbah apa pantes ora? Ayo. Umbah-umbah gone sapa to Bu pertanyaane? Ora lho El. Ora mungkin kok Pak Cahya pun tadi umbah-umbah. Nah, Ora, nggak pernah. Ini tadi bohong, Bohong. cuman buat caper aja. Iya. Cari perhatian aku. Bener. Pak Cahya pun tadi ning ngomah ya sebagai raja rumah tangga. Kepala rumah tangga yang harus dilayani setiap hari. Mula ngene El, Iya. sejatine yen aku dhewe kuwi ngayahi Pak Cahya pun tadi kuwi lah rekoso, remuk. Capek. Mula upama dheweke kuwi poligami, wah seneng karo awakmu mah malah aku seneng banget El. Eneng sing ngancani kula rekoso ngoten lho Bu. Ikhlas Bu Kesi kowe. Malah Ikhlas. Ikhlas kok karo menteleng ora. Ngene lho Mbak Elisa karo Bu Kesi. Aja nyontoh sapa-sapa ning nyontoh Mbah Putri Mbah Sami. Kae lho piyayine lenggah kae. Nggih, Mbah Sami, Mbah. Oh, Mbah piyayine Sami. sehat, yuswane panjang, mergo atine tentrem penggale digawe ayem ngono kuwi. Oh. kalau bisa ya satu untuk selamanya lah, ojo Amin. tambah-tambah gitu Pak. Pancen tekadku ya mek satu. Ayo. 1A, 1B, 1C. Ora iki enek iki lho enek pamundhut anu Mbak Elisa. Ayo. Kagem Mbak Limbo kula saking Pak Widodo. Nyuwun gending podang kuning Umi Hafifah kalian Ulo Tampar kagem anak kawula ingkang dipun murwakala mugi dados putra putri ingkang soleh lan solekah kasembadan ingkang dipun gayuh ngaten. Ugi menika saking Bapak Widodo Wiyono ngapunten. Nyuwun podang kuning Umi Hafifah. Niki. Jenengan enten pesenan mboten? Onten tadi dari Pak mantan Kapolres apa Kapol apa? Bentar ya aku baca tadi minta nomor langsung WA. WA. Iya. Ping Pak Yoto mantan komandan patroli Satpol PP Kabupaten Wonogiri Neng. Wah. Nanti minta lagu kesukaanku ya Neng. Lali janji Nesragen Neng. Wes nganggo nang neng. Ya, Neng. itulah. Ya. Ya diaturake siji mboko siji. Jen, napa niki kula nderek? Podang kuning riyen nggih. Oke. Jenengan Berarti kancane Mbak Umi Ya, sama Hafifah. Mbak Umi Hafifah. Udah lama nggak ketemu. Ayo. Tukung nggih jumeneng Mbak Umi Hafifah. Kecos. Nduk Umi, Kalem, Mbak. sampean klebu waranggana sing uga ditresnani karo Pak Wiyono. Mula mawanti-wanti mawantu-wantu dawuhe supaya sampean kudu melu sowan ana ing laladan kasihan kene. Nggih. Nah, wi. Mula ning nggen baliho, nggen MMT gambare sampean sebagai bintang tamu ngono. Alhamdulillah. Mbak Umi, Mbak Kesi, Mbak El. Ayo. Nggih. Mbak Umi sekarang udah semester berapa toh? Semester 1, Mbak Elisa. Semester 1, Iya. masih kecil, Iya. masih dawa jangkane ya. Iya. Iya. Wes, kamu yo. Ayo. Iki ceritane kon bawa. Iya. Manuk-manukan. Wis tau Podang dolanan kuning. manuk ro. Wis tau urung? Urung. Urung to. Aku yo urung tau dolanan manuk.
Tapi kok nyanyi manuk terus dadi lek kumbayangke ya bingung. Mumpung udan rene iki lho nek manuk nganggur. Bapak ya nggawa manuk. Hah? Gawa manuk. Anak aku ngejak anakku rambu manuk plastik yo. Ciu ciu ciu. Plastik ya. Neng tak suwun duet. Ayo berdua. Oh, duet. Oke, beres. Diwiwiti saka Mbak Umi Afifah dhisik. Ayo. Dibawani komplit. Ya, Ya nduk, Nadyan wujud temong paksi Kau sinden kok sepaneng men to Pak Cahyo. Sinten? Tadi Winong itu ngomongnya gini-gini, lihat kamera. Nadyan wujud temong. Coba pakai ekspresi. ya Coba apa Andanono, bisa Mbak? Acara ono, Mbak? gitu. Agak gitu. Coba apa Aja malah kaya banci lek ngono kuwi. eksplorasi gitu loh. agawe telining branta halus manis nangsa Lan iki ana kabar gembira, Nduk. Napa Masa? niku? Besok tanggal 4 Februari 2023 akan ada kolaborasi dua dalang lelaki dan wanita antara Ki Cahyo Kuntadi dan Mbak Elisa Orkarus Alaso. Bertempat di Walikukun Ngawi. Ayo, kelire loro, ora siji. Terus ngutak pangku deh. Ayo. Maaf ya Bu. Ayo. Ini kolaborasi dalam seni nggak apa-apa ya? Ini nggak ada, kalau hati nggak sih? Ya kita berkesenian aja. Setuju ya? Alhamdulillah. Setuju karo jempol ngene ning ndase murup ayo. Yo, sampean Mbak Isa. Aku ya. Nek jajal ya apa? Wasuwingkan Nenenu. golek isi podang jenar. Jane rada pilek jane, Mak. Ning ya tetep apik kok. Bindeng-bindeng gitu lah. Gak apa-apa ya. Lek mula mambengi nglakokke Abimanyu Rabi pas mergo Cocok. kala Bendono metu terus ya. Ya, untunge. Ayo. Yo, Iba bunga hatiku Umi ini berarti nderek Pak Cahyo udah berapa tahun? Aku nek nonton di YouTube bisa cilik. dari kelas berapa? 2 SMP. Kelas 2 SMP. Ya. Berarti 6 tahun lebih ya. Ya. Elok ya. Seneng ya melu Pak Yoyo sama Bu Kesi. Nek neng omah dipakani ora sih? dipakani kruto ayo. Sinden kok dipakani ora. Ya nek aku arep melu ngono lho. Nderek. Lan Mbak Umi saiki wis melejit, Mbak Elisa. Melejit Ya tenan. tegese mboten namung tumut kula tok suatu saat menjadi bintang tamu ning Boleh, mboten boleh. masalah. Malah bagi para penanggap yang nanggap kula yang harus atau mengharuskan ada Umi Hafifah kudune engko ya enek target kontrak dhewe ngono kuwi. udah Pamrih jelas apa? bintang tamu. Untuk menyejahterakan sinden. Waton rasilak saka batine, sinden sak ret lan sapa wae. Pengine ora dadi sinden biasa, pengine ya dadi bintang tamu sing sangune akeh mesti. Betul. Mung Mendukung pijakane kudu ngene kebudayaan. dhisik, Nah. ngono. Yo entekke,
nyanding bisa dadi Podang kuning. Podang adalah burung, kuning adalah emas. Semoga keluarga besar Bapak Wiono Mbah Sami, kabeh putra wayahe bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Amin. Ya, Nduk. Umi Hafifah disiono. Esuk awan ning omah wis ora luyur lan anggoleki sing tak sayang. Mubeng miterakanku goleki ora krasa esuk awan
ning ndi ya diarep-arep nggih Dek Umi niki. Nggih. Tegese anggen kula nandur leh ku ngopeni nyirami wiwit saka SMP nyatane ri palungguhan samangke temonjo ngoten lho Mbak. Nggih. Dasare bocah cantik, pintar, gelem ngudi ya. Jadinya ya keren, semua pada tersanjung dan kalau melihat Dek Umi itu ada pesona tersendiri. Wah iya nggih. Wau pamundhute saking Satpol PP napa Mbak? Ini kok leli janjine. Wah lali janjine. Tak goleke kanca. Cinta. Mbak Trihastuti Retnowati. Ini adalah kesukaan aku. Artis Jakarta. Yo dihormati cublak-cublak suweng ya Cot. Cacos. Halo, Mrs. Trihastuti Retnowati. Iya, selamat malam. Piye? Nggonmu wis kok uncalke kok malah deres sih piye? Tadi itu bukan kesalahan saya, Lah, tapi apa? kesalahannya Pak Glondor. Oh, Iya. Pak Glondor ngapa sih? Tadi kan saya suruh Ya. Pak Glondor tolong celana saya yang warna putih nggak putih, coklat nggak coklat, yang agak buram kayak kaos kaki itu loh. Itu Ya. tolong ambilkan, nanti Ya. diuncalkan ke dhuwur sambil diubeng-ubengkan. Salahnya Iya. di mana ini? Enggak ditaruh di atas, tapi disai, dicium-cium gitu. Pak Glondor nggak boleh gitu. Pak Itu Glondor anak tuh loh. hujan malah di PDW. Iya, nggak tahu modusnya itu Karena apa. saking gumunnya sama kamu, ada Iya. makhluk kok secantik ini gitu. Iya, dia terkesima karena celana saya tuh gambarnya ada payungnya. Ada rendangnya. Nganggo gambar payung mah. Tik. Anjir. Bagi omong apa tadi? Non sewu, non sewu, non sewu, nggih non sewu. Ini artis Jakarta loh BTW. Kamu Lah kok iya. yang nganggo sing gambar payung, Mbak. Yo sing Iya. wangun. Sing larang sithik ngono lho gambar payung iki tuku ning pasar wis 10.000 telu. Nah, terus gambar apa? Iya yang polos gitu, Brenda. Saya nggak suka. Artis Jakarta gandeng kono banjir kentir tekan Ngawi dek iki. Namanya siapa hari ini tadi? Ayu Ting Ting ya. Ayo ting ya. Kalau besok, Hah? kalau besok nama saya siapa? Besok adalah Ariel Tatum. Enggak, saya kan kalau Yang bibirnya sore. terseksual itu loh. Saya kalau sore, tengah malam, dan pagi itu namanya lain gitu. Piye? Enggak ya. Ya. Lah pagi sapa? Pagi. Kalau pagi saya Handayani. Dayani. Kalau Handayani. kalau siang Kalau siang saya Rina. Rina. Kalau Iya. sore Kalau sore, iya Tuti. diprotes loh. Siapa? Tuti aja. Oh. Kamu tahu nggak artinya Hastuti itu apa? Apa sih Hastuti? Kamu nggak tahu ya? Enggak, Hastuti. Iya. Apa artinya? Hasil tumpang tindih. Oh, hasil tumpang tindih. Iya. Kamu Astagfirullahaladzim. itu enggak. Kabeh wong iki jenenge Hastuti berarti nih. Kalau laki-laki Hastoto. Oh, Hastoto beda nek cewek Hastuti. Kuwi lho Oh, ayo alah. dibawani. Napa Kasih to. niki? Napa bebas monggo. Kawane Bawani nopo, sih. Mbak? Ayo. Mbak Ayu Ting Ting. Ayu Tong Tong. Kangen yo le. Kangen tuh Boleh sapa ngambil. tajane? Oh no, kayane. Sok cantik Iya. banget. Sesuk tak omongin. Yo. Kangen kutan haba haba
khusus ya? Cengkok karo tengah malam. Oh iya, kuwi carane tebal tipis sendal pancing gitu ya. Iya, harus sama dapal-dapal gitu. Oh iya. Sing apik lho Tik, mergo iki sampean dipirsani karo Pak Gareng Pariun. Ayo. Pundi? Enggak nggon sound system kuwi piyayine. Lho kuwi. Oh nggih, sugeng dalu, Pak. Nggih. Ayo. Mong ramu kang dadi telenging hati. Sempol nang lho muka-muka. Cengkoke jan jemotos. Api ya Allah. Jan. Kan tadi di bis saya di briefing sama Mas Danang. Harus begini. Ayo, itulah diajari. cengkoke sinden Bu ngatirin. Ayo. Saya ganti Mbak Elisa, Mbak. Wos lawas anggonku nunggu. Ayo. Wes lawas anggonku nunggu. Gitu, harus kayak gitu. Kamu sakit perut ya? Aku nyontek kamu. Mules ya. Kau adik cara menebarkan pesona pada pria dengan cara sendal pancing gitu. Iya. Seliramu nate ngendika Nano. ngelingana rikala jaman kepungkur. Lah iki lagi sliramu nate ngendika. Oh iya, lupa. Nggih. Gue apa lu? Piye? Gue apa lu? Sekarang ini gue apa lu? Kamu nanya. Ente Lo kadang-kadang aja. ente ya, kayak ente kadang-kadang Iya. ente. Lo aja dah. Gue ya. Iya. Mbak Elisa saja karena Mbak Tuti di Jakarta ini sudah terlonte-lonte. Terlonte-lonte. Betawi kok ya. Oh, semua diganti ya. Iya. Ya. Diganti Iya aja. Kamu terlonte-lonte. ya, itu Wes. memang suke. Ayo. Seliramu nate ngendika tresno lahir trusing batin. Ayo. Lali janjine sing energik Mbak Elisa, men kringete iso metu, insyaallah awake iso enteng. Amin. Ya. Oke, siap. Mangga. Dados. Masih bersama Madangkara. Tak SMS rambales
sangat energik itu. Apa resepnya? Saya Ya? dulu tuh suka berenang. Oh, berenang. Iya. Allah golek wedi berenang. Gaya. Ya gen rada elit no Pak Yoyo, dipirsani piyayi kathah. Oh iya iya. Iya iya. Oh, suka berenang. Ayo El yo. Ayo, Apa? angkat El yo. Ayo, oke. Ayo. Janjane kowe ning gelagatmu sajak nyobriyane atiku sujana kelincan karo Ayo le. Le. Ya, Mas. Seragenan yon. Janjane kowe ning Ah
biasa, dahsyat tenan iki ora. Dahsyat. Nggih. Semangat. Mbak Elisa masih kuat to goro-goro? Nggih saged tasih kuat. Alhamdulillah. Kandunganipun. Nggih. Matur sih. Dongane pangestune Kyai Ngadirojo insyaallah jenengan bar niki sehat. Amin. Amin amin amin. Mergo sih akeh ya mak pamundhut sing ngersake Mbak Elisa. Menika saking Sinoman. Oh. Nyuwun gending mendem wedokan Sidorondo mangku purel. Wah. Mister Mendem penyanyi Mbak Elisa lho nggih. Nah, niku sik kathah. Ugi saking dewanipun para sinden nggih Pak Oka Wibowo. Wah. Pak Oka dari Belanda. Ah, Mbak Winong duet kalian Mbak Elisa dalam tembang Sinom Parijoto. Wonten tali asihipun. Nggih. Nuwun Pak Oka. Nggih, mangke gara-gara diaturaken Mbak Elisa saged istirahat Terima riyin. kasih, nggih. Nggih. Awake dhewe mbacutne crita, Nduk. Ya tak derekake. Yo, magita-gita anggene bakal ngrampungke lalakon. Monggo, Mas.